Ing sawijining dina ana guru matematika sing jenenge Bu Siti. Bu Siti ngajar murid-murid ing kelas 6. Dina iki Bu Siti ngajar ing kelas 3 amarga guru sing kudune ngajar lagi ana keperluan. Anak-anak, iki jenenge persegi. Tembung Bu Siti sinambi nunjuk gambar persegi ing papan tulis. Bu Siti, gambar meniku ing kiwa persegi napa mboten nggih Bu? Pitakone sawijining murid ning Bu Siti. Dudu, iku jenenge persegi panjang, wangsulan Bu Siti. Oh, nggih Bu. Tembung murid iku paham. Sing terakhir yaiku segitiga. Dina iki dhewe arep sinau segitiga. Wangsulane Bu Siti sinambi nunjuk gambar segitiga. Anak-anak wis tau sinau segitiga apa durung? Pitakone Bu Siti marang murid-murid. Sampun Bu, wangsulane murid-murid ning kelas. Yen ngono, coba kowe kabeh gambar segitiga sama kaki ing buku tugas. Bisa? Tembung Bu Siti. Bisa Bu, wangsulane murid-murid. Banjur murid-murid langsung gambar segitiga sama kaki ing buku tugase dhewe-dhewe. Bu Siti keliling lan ndeloki gambaran murid-muride. Apik-apik gambarane, nanging ana siji murid sing gambarane beda dhewe. Kowe nggambar apa Nak? Pitakone Bu Siti. Segitiga sama kaki Bu. Niki bener apa mboten nggih Bu? Tembung murid iku sinambi menehi gambare. Bu Siti kaget ndeloki gambarane sing ning luar nalar, yaiku gambare segitiga duwe sikil. Bu Siti rasane arep jiwit lan geram karo pecahe. Nanging Bu Siti sabar lan maklum amarga isih kelas 3. Ora kaya ngono Nak, segitiga sama kaki iku duweni loro sisi sing padha dawane. Tembung Bu Siti. Banjur murid iku nggambar segitiga sama kaki meneh. Niki Bu, tembung murid iku sinambi menehi gambare meneh. Nah, iki gambar sing bener, segitiga sama kaki. Wangsulane Bu Siti. Banjur Bu Siti nglanjutake materine ing kelas iku. Suasana ning kelas iku seru banget lan murid-murid ing kelas iku padha seneng lan guyu-guyu.